Kalau Anda punya hajatan, solusinya Atom Movie, video syuting. Anda ngumpulin beras langsung ada timbangannya loh. Mantap. Apa? Mbak ini Anuman Obong. Eni Alvero. Segar penerbangan dan juga Anamon. Iki nek juragane Atom Movie wis dong. Tiap kali saja Atom Movie tulisannya melaku. Nenek gini. Nenek Narno gak tinggur. Aku ngene gini liwati dan duur. Narno ini soteng ora cetro. Nek aku Atom Movie ngene gini tulisannya ge metu ngisar ngene gini ge. Narno ndak liwat ke dhuwur. Ya. Ora gelem bengkolang lho sepatumu. Bengkolan kuwi. Bengkolange mata. Oh, iya. Mata mbojo sepatu. Iki MC lacok. Yo men. Sampean? Anoman Obong ya. Lah sing dadi Anoman sapa? Putih. Lho. Masuk. Pas banget. Pindahan buntute. Lah buntutmu ini ngendi saiki? Ngarep kok. Ora nonton. Kok kayak gue darah dudut malah gue di peluru. Solke. Ayo. Anuman Obong buat Le Sukiman Slep. Nek ngedoli katul ya yang oke okay, ya. Dimurai mawon. Dimurai. Biasanya ki gur 5000 di iwir-iwir ngono kok kerasake disebul. Kok tok bedugruk. Lah iya, bojomu lak gering to tukokno kuwi lho. Apa? Katul. Aku ki kulino, aku ki gaene masak katul kuwi digawe apa? Gawe apa ya? Katul ngono gawe. Apa? Senes bubur, senes wong dianu kok dibuntul dong gedang kok. Lah niku wae wak napa? Sing dadi bojone iki nek ya nyesake men. Panganane niku wau. Iya, ini emang suami yang tidak bermutu. Aku ya kegodo gara-gara. Anaknya cuman anaknya. Istrinya cuman dimakanin sama katul. Biarin, tapi kan itu tadi makanan khas Wonogiri. Apa tadi coba, Pak? Lah itu. Enggak, apa katul saka gablek? Yo, Anuman Obong. Caritane wayang Jawi ing Alengka diraja Suryanto arane aku duwe kanca Suryanto ning kene iki. Mak Suryanto wae. Tapakane putri iki lho. Gawe keker nyolong sinto. Anoman cangcut tumanda. Alengka wis dadi awu kobong gedhe jroning praja. Oh,
Bye-bye.